Ki penting ilmu niki. Rezeki niku jatah, nyambut gawe iki perintah. Ora enek urusane rezeki kambek nyambut gawe. Wes pengumuman, arep ngengkel lo. Mani debat aku lagi. Gus, ora iso Gus. Wong lek gak nyambut gawe ora ana rezeki. Ya, wes tak cekel omonganmu. Bayek lagi lahir iso nyambut gawe ora? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridaillahi ta'ala wa li syafaati rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa liridha walidina masyaikhina muallimina khususon man fatahatina dal qaryah Bayai Asnawi Mbah Abdul Ghafur Mbah Zubaidi Abdul Ghafur ugi para kiai para sesepuh para ulama ingkang babat agama wonten menika panggenan ingkang khususaken menika madrasah diniyah dan Taman Pendidikan Quran Nurul Huda, pengasuh ugi guru-gurunipun mugi-mugi diparingi istiqomah, mugi-mugi wali-wali santri rezekine kathah, santri-santrine ilmune manfaat barokah. Amin. Mugi-mugi keluargane putra-putrane diparingi barokah. Amin. Diparingi kelancaran sedanten urusanipun. Amin. Pikiranipun padang, atine ayem, masyarakate guyub rukun. Amin. Liqada'il hajat wa litaf'il balayat wa likasfil kurbat. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin ya rabbal alamin. Bismillah. Alhamdulillah alladzi 'allama atamal asma'a kullaha thumma 'aradahum 'alal malaikati faqala anbi'uni bi asma'i haula'i in kuntum shadiqin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryakil aghyar wa miftahi babil yasar Sayyidina wa maulana Muhammadil Mukhtar wa alihil athhar wa ashabihil akhyar adada ni'amillahi wa ifdalih. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin amma ba'd. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, dumateng para alim ulama, para kiai telah bunyai sesepuh ugi bini sepuh, wabil khusus ingkang kula hormati pengasuh Madrasah Diniyah lan TPQ Nurul Huda Bapak Yai Syahida Ahmad. Leres nggih. Ugi sedanten para guru, tokoh agama, tokoh masyarakat ingkang kula takdimi, tidak lupa kepengurusan takmir masjid. Masjid napa namine? Sawu Agung. Sawu Agung. Iki gedine sepira sawune wi? Oh niki. Lho niki sawu to? Oh ya agung tenan berarti. Kalian sedanten para tokoh masyarakat boten saged kula sebat setunggal-setunggalipun, wabil khusus malih kepengurusan Nahdlatul Ulama dalam berbagai tingkatanipun, mustasyar, syuriah, ugi tanfidiyah baik dari MWC atau ranting-ranting lembaga dan banom. Dalam hal ini yang tampak adalah konco-konco dari pencak silat Pagar Nusa. Tepuk tangan buat konco-konco Pagar Nusa.
Muga-muga cara bocahno ya rasa njaba jerone. Aja sampai ketoke awake tegar ning atine ambyar. Sing dilatih fisike tapi sing diserang atine. Pencak tinggi kesehatan jasmani, wiridan, ngaji, dikir digawe kesehatan rohani. Tak jaluk kanca-kanca pencak aja ngawur, aja tawur ning tengah dalan. Kula pengen jenengan dadi pendekar sing punya budi pakerti, ya. Sampean anak-anak dari Nahdlatul Ulama muga-muga dadi wong soleh solihah kabeh. Kemudian pejabat pemerintah desa, Bapak Kepala Desa Mbacem, Bapak Lurah rawuh napa mboten niki? Atau yang mewakili Bapak Kasun rawuh ora kasune? Atau yang mewakili Pak RT kebiangetan RT ini gak teko jan kebiangetan pancen. Mosok ora teko RT ne? Teh ngacungote ya kamu teh. Lah kalau RT RW teko apa ora RW? Ki wargane duwe gawe ora ngawaki jane pejabat piye to ki? RT RW teko apa ora? Teko ya. Jogoboyo, Jogo Tirto, Jogo Rondo. Nah, di Jogo Rondo teko kabeh. Kalis duanten para panitia, grup hadroh, konco-konco TPQ Madinul Huda danten kemawon, ma'asyiral hadirin rahimana wa iyyakumullah. Ingkang sepindah dalem matur puji syukur wonten ngarsa dalem Allah. Saged derek-derek sowan silaturahim wonten menika panggenan TPQ Madin Nurul Huda masyarakat Bacem. Dusune napa niki ndereke? Nggih Bacem. Napa niki? Pupuslah harapanku. Nah, pupus masyarakate mugi-mugi diparingi sehat walafiat nggih. Ya Allah, niki pancen usume haflah. Mulane kula rada nyuwun awal mergi pancen tempuk kalian dateng tamanan apa tambahan to. Ringin Rejo ndereke nggih. Dadi niku kula nyuwun awal mboten napa-napa Bu nggih. Nggih. Mugi-mugi jenengan rezekine kathah. Utange ndang lunas kabeh. Kok bantere rampas utang ya. Konangan malian ya. Nggih, selain diamini utang niku ya kudu disaur barang. Pancen acarane wong NU ki tengere loro. Lek gak akeh sambutan ya akeh sambatan. Lah sambutan ya BRI ya Mandiri. Wonge teko. Para bapak, para ibu ingkang kula hormati, wonten kitabipun Adabul Alim wal Muta'alim karya panjenenganipun Hadratus Syekh Basim Asy'ari. Niku dipun dawuhaken hakul walid alal walad salah satu asya. Kewajiban saking wong tua tenggene putra niku wonten 3. Dados jenengan lek duwe anak aja mek nuntut anak kudu mempunyai kewajiban tenggene panjenengan, tapi jenengan piyambak dados tiyang sepah nggih gadah kewajiban tenggene putra. Kalau mau hak-hak panjenengan sebagai orang tua itu dipenuhi, jenengan juga harus memenuhi hak-hak anak. Napa mawon Gusti niku siji, ayuh sina ismahu idza wulida. Ketika anak itu lahir, mbuh lanang mbuh wedok, jenenge dijenengne sing sae. Jeneng sing sae niku napa bahasa Arab Gus? Ora mesti. Enten sing damel basa Jawa. Kaya bocah jenenge Bagus ya enek ora? Bagus ya enek ya. Bagus berarti manane bagus. Enek sing jenenge Eko. Eko enek ora Eko? Enek Eko. Eko lek gak Eka biasanya anak mbarep. Terus lek Dwi biasanya anak nomor loro, lek Tri
Telu yo ora apa-apa, monggo silakan. Edi iki manane yo apik, indah. Edi. Dadi basa Jawa ki ora masalah. Mergo gak kabeh basa Arab ki apik, Pak. Aku metuki muridku ning pondok ki mbau betik ra ukur, jenenge yo Arab jane. Celukane Tony. Celukane Tony. Basa tak delok jenenge nama lengkapnya Muhammad Syaitoni Rojim. Sing jenenge Tony wonge teko. Ndi wonge Tony? Ton niki ton awakmu ton. Iki Tony. Enek neh iki sing jenenge digaya-gaya. Kadang-kadang digaya-gayai kaya jenenge kiai tapi gak paham maknane. Murid kula jenenge Muhammad Ngadenan. Enak jenenge Muhammad Ngadenan. Enak ya. Lah cek cilik tak takoni le rene yo. Dalem, Mbah. Lah jenengmu Muhammad Ngadenan, apa tabarukan jenenge Mbah Yai Mansur Ngadenan? Mboten. Lah kok jenengmu Muhammad Ngadenan? Lah nek teruse bapak mbiyen ibu lek nglairne kula niku lek ngeden tenanan. Ora tenanan apa ya iso metu awakmu. Terus enek sing ngarang neh ki wedok biasane. Lek anak wedok ki lek jenenge gak kemenyekno ora marem. Sok-sok ki anak wedok ki dijenengi koyo jenenge artis ki lho, Pak. Ya ngono aku neh kasuse ora ning kene paling ya padha ae koyoke. Temriko niku jenenge nek bocah jenenge Silviana Octaviana Berli. Jadi koyo jenenge artis dangdut Kulon Kali. Silviana Octaviana Berli. Lah dasare wong Nganjuk ki yo desa. Omahku kan watu dandang, dadi andinge kali. Mbok pas wayahe wisuda Quran kaya ngene iki lho diceluk stok-sitok to bocah iku. Nah, selanjutnya wisuda Quran Ananda Silviana Octaviana Berli binti Bapak Jumadi. Jadi Pak Jumadi tukang angon wedhus. Jenenge anak sing apik. Lah sing apik niku pripun, Gus? Sing apik niku lek dawe kitab niku enek Abdun, enek Abdune Abdullah. Abdur Rozak kuwi lho. Kaya pendiri pondok Mantenan Abdul Ghafur. Mbah Yai Abdul Ghafur, pendiri pondok Lirboyo Abdul Manap, Mbah Abdul Karim. Jeneng sing apik ki enek Abdune, mergo Isra Mi'raj ki nggih ngoten. Subhanalladzi asra bi abdihi lailam minal Masjidil Haram. Jadi derajatnya paling dhuwur wong niku lek pas dadi abdun. Abdun ini napa to, Gus? Abdun niku ngawula. Mulane bocah-bocah sing dadi ngilmune ngoten niku ora sing pinter ora. Tapi sing ngawulane awake tengene Mbah Yai. Dadi tiyang kok mundak ngawulane awake tengene Mbah Yai niku malah sing dadi malah ngoten-ngoten niku. Dan ceritane akeh ngoten niku. Kaya kula piyambak biyen 7 tahun apa 8 tahun niku penggaweane lek pendak bar subuh nyaponi dalem Rama Yai. Rada awan sithik jaga toko, kok jam 8 resik-resik awake diresiki budal ngaji. Kok wesel ya karo ngantuk-ngantuk barang. Terus mantun niku rada awan neh nata sega. Dingge santri jumlahe 1500 2000 kula supe. Bendina ngoten niku bengi ra patek turu ngirisi janganan. Ngirisi sayur lebu nggih sarapane santri. Bendintene ngoten niku. Menawa lho nggih menawa. Aku iso ngaji ki ya barokahe kuwi. Menawa lho menawa. Mergo mbiyen aku ora tau belajar pidato, Pak. Biyen aku tau melu lomba pidato pisan ra juara. Aku sing juara ki lomba qiraat. Lomba qiraat aku juara 1 sak kecamatan. Lumayan lah. Hadiahnya kena gitu rokok sak slop. Lah pesertane pira Gus kok juara 1? Pesertane lek gak salah loro. Kok mbok guyu tantemi wengko. Pesertane iki loro, 1 cah pondok gedhong. Deleh-delelah cah pondok gedhonge wetenge murus pisan. Beres. Berarti jelas juara 1 mergo pesertane garek aku tok. Lah dadi biyen iki gak iso ceramah ya ora iso. Biyen pendak arep ngaji ndro wedhek dhisik. Dadi arep ngajine nguyuh ping 7.
Batinku aku panjangan-jangan dredeg kok. Aku dhewe ngaji ning Samarinda enek cah sambutan kleru kabeh. Mergo pancen saking angele omong ning ngarepe wong akeh. Jadi sambutan ini sampai kleru. Mari kita ucapkan puji syukur kehadirat Allah sallallahu alaihi wasallam. Kualik. Dan kita aturkan salawat salam kepada Nabiullah Muhammad subhanahu wa ta'ala. Ya pancen ngomong ning ngarepe wong akeh ki angel. Loh, tapi kebanyakan tiang-tiang sing sukses teng masyarakat tidak harus menjadi penceramah, tidak, tapi ditampa teng masyarakat justru wong-wong sing akhlake apik, kambek gurune apik, ora sing pinter ora. Nggih, menawa cah nom-nom iso terinspirasi. Umpama jatah pintermu ki ra patek padha kaya kanca-kancamu, delalah ning kelas awakmu ya ora patek ranking, tapi siji sing iso mbok usahane takdim tenggene guru. Mulane kula remen niki kanca-kanca wau kula dugi do swaliman nambung tangan kabeh ya tak kekne nyoh ngono ae. Lho aku bar maem apa Meng Pak? Adi mangan apa Pak Meng? Sambel karo lalapan. Lah ya, emang enek apa to Bang? Kulup godhong kates. Enek daging, sate gak enek sate. Eneke lele ya enek, tahu enek. Lah di antara semua menu sing disenengi apa Gus? Di antara semua menu saya tak senengi menua bersamamu. Lah asik. Asik. Iki ngene iki yo gayane cah nom Bu, ngene gak sampe lungguh yo awakmu cek tuwek no. Wong kene iki yo kemenyek mandak tuwek barang yo kudunge pink. Enak to wi wong tuwek kudung pink? Mesti enak. Ben ketok nom padahal ora. Apa ora oleh? Oleh, tapi luwih apik aja. Lah kok ngoten Gus? Lah wong tuwek kudung pink lek diterus-terusne kan wong lanang-lanang keblondrok. Aku mbiyen pengalaman no. Numpak motor ning ngarepku enek wong wedok bodine apik. Kudunge pink tak kira ya cah nom to. Montore ya apik Scoopy ya. Scoopine ya pink ya kan cah nom biasane. Menawa lek kenal aku diesempi kan lumayan aku ya ngono. Tak cuwideki. Basa cideki ya rada curiga. Ambune kok balsem. Basa kok prapatan iki kenal aku tenan to. Monggo Gus Baru, mesem jan untune garek loro kalau tau omongi. Ya Allah Mbah kemenyek men aku ya ngono. Alhamdulillah. Guyon ki guyon. Ya tetep ngaji tapi guyon. Dah. Dadi abdun kawula dadi hamba. Laisal karomah ila bil khidmah. Ora enek ceritane wong oleh kamulyan tanpa menghambakan dirinya. Mulane kula sempet diskusi kambek kanca-kanca santri niku. Nyapa kok subhanalladzi asra bi abdihi. Kok sing dijipuk kok bi abdihi. Kanjeng Nabi niku kok gawe redaksi abdun. Kok gak bi rasulihi, apa bi nabihi, apa bi Muhammadin ngono kok gak. Kok abdun. Mergo wong niku lek mundak merendahkan dirinya. Abdun kan berarti merendahkan diri to Mas. Semakin orang itu merendahkan dirinya di hadapan gurunya, barokah kambek ngilmune guru iki koyo ngesok ning dheke. Lah iki sing larang ki, rungono tenan iki. Sampai kapanpun jangan pernah merasa paling tinggi dari gurumu. Masya sok awakmu mulai kok kene utawa sampean sok wis tamat kok TP ki mriki dadi wong sugih. Jangan sampai jenengan merasa luwih dhuwur timbang Mbah Yai Sahidah. Ya ta Mbah Yai Sahidah to namine. Mungkin sekarang saya menjadi penceramah kondang, tapi Mbah kula gene dawuh kok lek ning pengajian petuk gurumu. Lah guru kula niku ora mesti dadi penceramah kok. Guru kula niku kadang nggih ngopeni TPQ, kadang yo dadi ketua jamiah, kadang imami musala cilik. Petuk gurumu kaya apa cucu pentangane. Mergo sumbere barokah niku king mriku. Lah sing larang niki, enek bocah pinter tapi yo akhlake bener. Mergo gak kabeh wong pinter niku bener, tur ora kabeh wong bener niku pinter. Jajal terokne aku. Kok mau tamati? Tes ting godhong kates penting. Wayahe seru mati. Sida apa lagi? Lanjut. Ya wis. Jajal terokne kula ki dalile ben anak pinter tur bener. Tapi terokno lho ganti mic oleh ora iki sing enek kabel apa piye?
Kayak ono mik liya aku. Kok gak tersampaikan dengan bagus. Mikmu low. Lah iki penakno. Apa nggo ceki loro ngene to? Kaya nggo ceki lato-lato. Low. Ya padha penake jane. Wis tak gowone sih bos ya. Kok lek ketoke mati yo ganti saloke. Koyoke ya bener sing ngene iki lho koyoke. Aku njajal fotone dhisik aku ketoke apik iki. Kiai kentuk. Lah yo, jane yo wis megah jane panggunge. Sone enak jane tapi yo ketepaan mati. Lemu moto suwi rame jane sapa ora to? Lah yo, enak. Kursimu juga kegedean lho Mbah kowe iki. Aku ngaji koyo wong sunat rumah aku. Ki aplek yo pancen wong kene. Aduh, tekan di ngajiku meng Oh dalil terokno aku laisa. Sing kompak laisa. Kullu pinterin beneran. Walaisa. Kullu benerin pinteran. Paham? Aku ki takok coba terokne. Laisa kulu pinterin ora ana sapa kulu pinterin saben-saben wong pinter iku beneran wong sing bener. Wa laisa lan ora ana iku kulu benerin wong bener iku pinteran wong pinter. Ora kabeh wong pinter niku mesti bener. Tur ya ora kabeh wong bener niku pinter. Tetapi benerne wong sing wis pinter kuwi luwih angel timbang minterne wong sing bener. Nyapa kok luwih angel? Mergo wong pinter sing ora bener kuwi duwe akidah sakliyane akidatul awam jenenge al akidatul ngeyelan. Dong berawakmu Duh, wong niku lek pinter tapi lek gak bener kan ngengkelan to. Dibenderne moh rumangsa kementhus wong ya rada mbekekuk. Lho nggih napa mboten, Pak? Dadekne kiai ya ora iso, dadekne panitia ya moh, tapi lek gak dijak maido, wonge teko. Urunan ya ora. Tapi lek dadi acara ngene iki ya garek ngelokno, wonge ya teko. Ya ora teko, wonge maido ning omah kono kok ya. Loh, iki wong pinter asline ning ora bener. Justru malah bocah sing utun-utun sing gak patek pinter nyuwun sewu lho nggih. Mungkin pelajaran ra patek dong tapi kambek guru takdime tenanan. Kambek wong tua takdime tenanan. Lho, sing ngenten-ngenten iki malah sing dados iki lagi bahas Abdun kita iki suwi lakone iki jan iki. Mulane dongane cara dadi anak aja dadi anak sing pinter tok, tapi aula dan abroro. Anak sing iso ngabekti wonten wong tua loro. Tak dongakne anak-anak sampean ya ngilmune akeh, kambek guru yo apik, kambek jenengan yo takdim apik. Wes sebelum dilanjut tajak solawatan sik ben ora sepaneng. Ki request solawatan apa? Apa ya? Usume apa ya? Wali Songo. Wali Songo. Apa anu alamatnya anak soleh. Bu yo masuk ya, Bu ya. Oke, siap. Terus mikmu piye tak gowo? Oh. Lah yo mbok yo gawe mik sing ning jero sarung kuwi ae. Dek isin long mike cilik kok. Apa iki nyoh gawe ngunaku nyoh? Low. Iki yo kena kok, Le. Met nyuwun sewu. Sapa jenengmu? Sapa? Fatkurus rapi burung? Dereng. Wajenge umur piro? 24. Oke ya pas. Tapi dia pacar. Nah tenane. Oh yo ngandel sih Raimi ora patek ganteng kok. Mas. Ngaji nyantai. Saya tak tawitane sik kok wong-wong ben nyaut terus kok tak kode musikmu mlebu. Lho ki kowe cah kudungan ki vokal to? Nduk, kowe kok duwing kluk nguyuh apa piye wae? Lah yo, vokale yo akeh banget. Niki lare mriki. Lare cah TPK mriki. Seneng aku, kacah nom-nom gelem ngaji.
Ya sik selawatan sik. Gampang sik ben rada suwi kono ya ben rada ngenteni. Alamate ana bareng soleh iku papan batane mukmin anut ing syariat kanthi lisane alus ngendikane kapindo mulya akan ing wong tuane sing apal bareng-bareng ya apa karo tangane diangkat karo ngene-ngene oke siap ya jadi diangkat sik tangane tapi pastikan gawe wi lho apa Nivea wi lho apa to ya nggih kalek ndek iki terakhir nek wong ngene-ngene andinge semaput lho mau apek bakno ayo selawatan sik ya alhamdulillah alamate ana soleh iku papan batale mukmin kanthi lisane alus ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'al syadi wa daradi adbat yadi ratal alamin ya kabeh telu asih ing bocah cilik-cilik uga marang uga gawe becik kabeh telu asih cilik-cilik uga marang sedulur uga gawe becik kaping papat amal anut ing ilmune dadi tanggung jawab orang ngawulake kaping papat amal anut ing ilmune dadi tanggung jawab orang bareng ya ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'al syani wa daradi adbat yadi ratal alamin ya uhailal judi wal karami iku saking ulama awe pitu ya uhailal judi wal karami Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim Sunan Ngampel Raden Rahmat Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin sing apal Sunan Bonang Maulana Magdum Sunan Raden Qasim Sunan Kalijogo Joko Raden Saged Sunan Raden Umar Sunan Kudus Jafar Shadiq Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah salawat bareng ya ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'al syani wa daraki adbat yadi ratal alami ya uhailal judi wal karami ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'al syani wa daraki adbat yadi ratal alami
Sakas sing apal bareng Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim Sunan Ngampel Sunan Giri ya Sunan Bonang Sunan Kalijaga sing apal bareng Sunan Muria Sunan Kudus Sunan Gunung Jati oke jos ya Rasulullah salamun alaik يا ربي عشاني ودرجي عجب دياجي رد العالمين يا أهل الجود والكرام يا رسول الله سلام عليك يا ربي عشاني ودرجي عجب دياجي رد العالمين يا أهل الجود والكرام Sallu ala Nabi Muhammad. Seneng aku enek lagu solawat viral ya aku seneng aku. Alamatnya anak soleh. Apa nih toh Sunan Kalijogo wi. Terus apa? Lontong tahu, ya toh? Wakeh. Tinggi ngelawan wi lho Pak, tinggi ngelawan geyungi ngimbangi lagu-lagu dangdut. Yo cara bocah apal lagu dangdut ki yo karo dene apal lagu-lagu solawat. Virale lak padha to piye ta? Soal alamat anak soleh kambek lagu nemen kan ya padha to. Lek nemen kan cancah ya apal kabeh to mestine. Apal? Ngomong cah pekok manjan wae. Wes. Kamang nomor siji apa? Dijenengne sing apik. Nek cara gak roh maknane ya ditakokne para kiai. Lek kula piyambak jenenge dijenengne tabarukan Lek Bahru ki tabarukan putrane Mbah Yai Marzuki Lirboyo Gus Bahrul Ulum. Terus Zamzami ki putrane Mbah Makrus. Jadi abah kula ki seneng kalih Yai Lirboyo. Dadi malih jenengku Bahru Zamzami ki mergo tabarukan iku asmane Mbah Yai putrane Mbah Marzuki kali Mbah Makrus. Sampai diarani batih mantenan mergo Abadiah iki jenenge ya enek Zamzamine. Jadi jenengan anake Abadiah nomor pinten ngono. Aku ya lek nyemauri penak sing bajeng aku ya ngono. Padahal ya ora enek sing kaya aku ngene iki. Nah, mergo tabarukan jenenge Romo Yai. Monggo cara langsung tabarukan jenenge Yai monggo utawa jenenge kitab monggo Busrol Karim ya kena Syamsul Ma'arif. Syamsul Ma'arif kan jenenge kitab lho Pak. Muhammad Ihya Ulumuddin wis jenenge kitab. Nggih mboten masalah. Monggo silahkan jenenge sing apik-apik pokok. Nomor loro ayu alimahul kitaba idza aqala. Lek pas wayahe wis mulai gede, mulai iso njawa, lek iso wong tuwa mulang ngaji. Dadi sing wajib mulang ngaji duduk guru TPQ. Ora kiai, ora pondok pesantren ora. Sing wajib mulang ngaji ki yo jenengan wong tuwane kuwi. Lah para kiai kados Yai Sahidah Ahmad niki utawa kiai-kiai ning pondok mantenan Lirboyo apa pondok ngendi niku mek ngewangi tok menyediakan fasilitas. Pak, Bu, jenengan gadah putra. Jenengan ngulang ngaji ora iso, wis titipno kene sampean nyambut gawe ae golek rezeki sing halal, anakmu mondok ning kene beres. Wis masalah didik, masalah gedekne, masalah mangan turune ben dipikir kambek yayasan pondok pesantren. Lho, niku mek ngewangi asline. Mulane nek wong tua gak gelem mondokne anake iki yo monggo silahkan. Tapi yo kudu punya tanggung jawab mulang ngaji. Mergo asete awake dhewe nggih anak niku. Dene aku ngetes bocah ki wis SMP ki ra iso maca Quran, Pak. Dadi maca tak bedheki watini wa zaitun lho mulek dadi wal asri. Watini wa zaitun wa turisinin wa hadzal baladil amin laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim summa radadnahu asfala safilin illal ladina amanu
wa amilus sholihati wa tawasau bil haqi. Lha lho bocah e. Iki tuwek pekok to cah iki. Falahum to kudune, falahum ajrun ya meh padha nggarai. Dadi wakeh pere dhewe iki akeh. Lah jenengan cara gak iso mulang ngaji nggih mboten masalah lah wong gak kabeh wong ki ya iso mulang ngaji. Ning kewajiban minterne anak iso ngaji kuwi penting. Lek ruwah ngeten iki kan kula mesti ngentun tiang sepah. Mbah Yut ngoten niku. Aku tahu ngirim kambek bojoku ning kuburane Mbah Kung, Mbah Yut. Aku ya maca Yasin, maca tahlil ngono. Delalah ning Anding Kupas ki enek wong pacakane ngetren. Kaya wong Jakarta ngene kan Pak, sugih. Ketok wong sugih. Nek kaya ngene-ngene iki kan ya ketok wong rapet duwe duit to ngene iki ya. Tur ya utange ya ketok akeh ngono. Ketoke ketonan tapi rada sengkle berarti kan sesuk wayah bayar BRI ngono lho. Kaya aku barang kan ya padha wae asline. Tapi kono ketok sugih. Mobile Alphard. Weh, Toyota Alphard. Sampeyan roh Toyota Alphard ora Pak we? Urung ya? Roh ora? Alphard iki Alphard TK. Sugih. Lah sing lucu sih tok. Dhek iki ora maca Yasin, ora maca tahlil, ora maca apa no, ning HP iki disetelne YouTube. Dadi dhek nyetel kan enek to, golek bacaan Yasin tahlil ngono lho maksudnya, paham enggak? Bar kuwi sing muni YouTube-e dikek dhuwur kuburane pake. Dhek mau meneng mancep meneng. Ya ora muni apa-apa. Dadi pas wayahe ki si tahlile afdhalu dzikri fa'lam annahu YouTube video ya muni la ilaha illallah ngono. Lah pas wae YouTube ndonga Rabbana taqabbal wa ausil dek ya milu amin. Amin. Aku ning andinge kudu nggayu. Bojoku tak jawil, Dik deloken. Enek wong kucluk aku ya ngono. Lah nyapa to Mas? Deloken. Perhatekno, kae sing imami tahlil sapa? Lah ya sing dia. Sing lanang ya ora maca. Kowe roh HP ngisor kae. Sing muni ya kuwi aku ya ngono. Timbang ngrasani, kan gak oleh to. Tak parani. Mohon maaf Pak, selamat siang. Oh iya siap, selamat siang Ustad. Lah nyul aku Ustad. Ora Gus ora, Ustad. Berarti kan wong Jakarta iki. Lah awake dhewe kan Gus ngono to. Kono Ustad. Selamat siang Ustad. Anu Pak, rumahnya mana Pak? Saya Tangerang Selatan, saya Jakarta. Wong Jakarta kan lho Pak. Oh gitu. Lah ini makomnya siapa? Ini makom orang tua saya. Saya itu aslinya ya Prambon sini-sini aja. Cuman memang sejak kecil saya merantau dan sekarang domisili di Tangerang Selatan. Mohon maaf loh Pak. Yang ingin saya tanyakan daripada saya yang grundel Pak. Lah orang-orang do moco Yasin, moco tahlil. Lah sampean kok malah menyetelkannya apa tuh? Bahasa Indonesia menyetelkannya apa? Lagi loh, mengekakkan. Oh ya pekok neh bayoan we. Mengepakkan, menyalakan lah yo lampu. Saya toh, ki kudu beres kayak gini. Menyetelkan itu napa? Memutarkan. Gangsingnya masane. Angel yo, menyetelkannya apa? Ah, bila mengonekkan. Kiluweh kentuk nah iki. Ya wis mengonekkan. Wis wonge yo paham kok Mas aku. Anu kok jenengan mengonekkan. Walah Mbah malah manut awakmu aku, Mbah. Apa? Mengonekkan wis. Bener ngono wis menyetelkan. Kok jenengan kok malah menyetelkan YouTube kenapa, Pak? Saya itu Gus kebetulan saya itu Ustadz, nyulai Ustadz yang lali aku, gak malih Gus malian. Saya itu sejak kecil SD itu prestasi saya bagus, SMP prestasi saya bagus. Lah kebetulan sejak kecil saya kalau musim konco-konco do ngaji TPQ Madin sore-sore saya nggak ngaji saya. Saya itu les biar prestasi saya tetap ranking 1 itu gimana orang tua saya itu ngeles nih kulo. Mengeleskan saya les akhirnya jadi tukang las lebih
Jadi saya itu memang sejak kecil nggak pernah ngaji TPQ Madin, Gus. Lah kebetulan saya sekarang kerja di pabrik Astra. Cara nek Toyota Astra ya kuwi, yang Astra. Saya alhamdulillah secara ekonomi lancar, alhamdulillah, tapi saya nggak bisa ngaji. Dengar niku. Anak disangoni ngilmune donya tapi ngilmune akhirat jenengan gak kirim donga. Saiki pertanyaannya sih tok, jenengan lek anake pinter nyambut gawe tapi ra iso ngaji, jenengan napa purun disetelkan kaya niku wau? Dionekkan nggih. Mboten purun. Ya apa ya nyampe Gus, yo ora roh lha wong sing tahlil kuwi HP-ne kok sampai tak gojloki kok. Mohon maaf loh Mas, kok enggak HP-nya ditaruh kuburannya bapaknya saja, aku yang mending ngono. Lah buat apa Gus? Yo bapake ben ngonekne dhewe ning jero kok ya. Garek nukokne paketan ngono. Lho nggih napa mboten? Lho iki resiko anak sing gak iso ngaji. Ngaji penting apa ora? Minimal maca Quran. Lho ngeten iki jenengan derek ngaji. Menawa ana sing yatim, cilik yatim, lek tuwek yatimin. Menawa lek ana sing bapake pun kapundhut, ngeten iki derek ngaji, ngeten iki ya oleh barokah. Jadi amal soleh anak niku dadi sabab biae ganjarane wong tua. Kok anak ra iso ngaji eman-eman. Wis wi, mulang ngaji nomor loro ki rada singkat. Selak geser. Tapi panggah tak tutukne telu kok. Sing terakhir ayuzawijahu ida adroka. Ngrabekne anak nalikane petuk jodone. Ki Bos, rungokno ki genti cah Joko-Joko ki. Sing gong petuk jodone ndang petuk jodone. Amin. Sing perawan ndang petuk jodone sing ganteng soleh. Sing Joko ndang petuk jodone sing solihah. Sing ayu. Amin. Sing metengan wis ngono ae. Enak to ki sing Joko tuwek lung rabi enak. Akeh ya. Akeh. Wis ngene ki taun niki awakmu sing Joko tuwek iki ndang golek bojo mergo programe Pak Jokowi 2024 ki lek kabare nek Joko tuwek gandeng rabi-rabi arep disontek mati mergo nyumpek-nyumpeki donya. Enek kancaku jenenge Duha ndi meng wonge piye Joko tuwek wi wis mlebu list urutan nomor pira sontek mati wi arep anusan. Lah ida adroka nalikane pun panggih kali jodone nggih monggo. Aja suwi-suwi, aja pacaran. Lek biyen aku ora pacaran, siji yo pancen gak tau petuk cah wedok. Lho biyen putra-putri kan dhewe-dhewe ta Bu kula Bu. Dadi yo pancen gak tau pacaran. Sing nggudak aku akeh biyen. Iya, cah wedok nggudak kula kathah Bu. Ngesir Gus ora nagih utang. Utangku akeh. Tapi pancen mboten pacaran, mergo nyapa? Siji yo maksiat, engko ilmune gak manfaat. Nomor loro, engko lek sekali saya mencintai wanita, saya pastikan dia menjadi cinta pertama dan yang terakhir saya. Lah, tepuk tangan tuh angel men to iki ya. Pemelak kiu-kiu piye? Loh, maksud kula ngeten lek wis pancen jodone petuk tek konten niku panggih. Wong niku lek pancen jodone, Pak. Cik suwi ya, cik 10 menit ya. Sik iki apik iki. Wong niku lek jodone niku dipetung penak. Tengerono le. Ki sing petung-petung arep rabi iki. Sesuatu kalau memang jodohmu itu mudah kamu peroleh. Dipetungi piye to Pak dipetungi? Dihitung lah, diperoleh penak. Kok awakmu nyuwun sewu mitung bocah kok angel. Mas ngapunten niki hitung-hitungane beda. Ki pethuke angka 20. Tahu-tahu krungu ngene gak we? Iki wetone Senin Pon, iki Selasa Paing, iki hitungane petuk semene. Iki lek diterusne anake kadal. Sembuh apa piye ngono lho. Pokok wong Jawa kan ngono-ngono kuwi. Lah. Ngoten niku keluargane nolak, hitungane ra cocok. Apa neh? Weton. Jilu piye to jilu? Anak nomor pira karo anak nomor pira gak cocok. Utawa ngalor ngulon. Ki ngalor ngulon, ki nyebrang kali. Dihitung rada angel. Lah kok dihitung kok angel, kok mulek diperoleh kok angel. Wi kon barokah ya rada angel. Tapi barang niku le barokah dipetung penak, Pak. Kula kalih garwan niku petunge mek 2 wulan tok. Ruwah ngenten iki. Lho bener ruwah iki lho. Ruwah ngenten iki kula petung Sawal pun lamaran punan. Sawal pun lamaran. Padahal hitungane ya petuk 20 ya an. Nyuwun sewu. Kula kalih garwa hitungane ya petuk 20.
Jere wong-wong ya engko lek selawe ngene mboten ya wujude aku ya bojoku ya cek mesra sampai saiki ya. Ya biasa cium-ciuman ngono ya biasa kok. Lek romantis lho aku mbek bojoku ngawur ae iki. Bojoku lek kadang masak ngoten niku Pak. Tak peluk komburi ya tak nyanyekne lagu nemu. Kowe sing paling ngerti marang kaganane ati. Apal wae? Aku mbok semangati ngusapi loko sing brepes mili. Terus pujane ati kinarya kembange wangi sapar-sapar ngomong aku muka selawase dadi siji. Aku lek gak mondok nih iso nyanyi Gilga Sahid aku tak omong iki. Wah bojoku tak nyanyene seneng romantis Pak. Wah, tapi tempeku gosong. Ora iso sarapan aku. Duh, sampai saiki ya Cik alhamdulillah bertahan. Ujiannya berat, tetapi bisa melewati. Mergo nyapa siji ya mungkin lho nggih barokah Rama Yai. Mergo rabi kula niku ora bergudul kaya awakmu ngono kae, Bos. Ki lho Cah Joko ki lho. Kowe aja budal dhewe. Kowe budal dhewe mbok ceti sitok-sitok ning inbox Facebook. Assalamualaikum ukhti. Wonge teko? Mbasa ndelok profile wayu. Mbasa COD merongos. Biasanya lak ngono to? HP-ne iPhone. Mbasa selfie iso wayu kukul iso ilang kabeh. Delok asline koyo luwak. Aja awakmu dhewe. Matur Mbah Yai Sahid ki lho, Mbah Yai kula ngersakaken lare niki. Mbah Yai kula ngersakaken kok ben dilewati ndi to Le bocahe. Kae lho, daleme mriku anake sapa? Didelok pake diistikorewo, pake wong salat. Pake wong bener wong jamaah. Wis panggil pake jek salat awakmu budal. Lho, ngoten niku kok diistikorohi cocok ora aja ayune tok. Rabi kan gak mek penake tok to, Pak. Setelah rabi kan tanggung jawab to. Aku ora cocok ambek lagu iki lho. Sungguh senangnya pengantin baru sing gleput sing rewang. Lho wis seneng mek sedina tok lho sesuk wis remek kek. Apa ya cukup rabi mek ganteng mbek ayu Dong ora we? Kuwi lho cah nom-nom lho. Ganteng mutok ora cukup, Mas, wayahe bayar listrik. Mas, wayahe tuku beras, wayahe tuku popok, tenang Dek, raiku ganteng. Emploken kuwi ganteng kuwi. Tanggung jawab sing lho rabi kudu umur pira Gus? Monggo standar. Lek kula piyambak rabi umur 22. Saya menikah di usia 22 Pak Said. Kula ki umure lagi 28. Ya raine pancen boros sae. Mergo gumbulane ya wong tuwek-tuwek ngene iki aku. Tur yo macak tuwek. Ya kok lek gak macak tuwek ora digatek omonganku. Kula nembe 28. Kula rabine umur 28. Biyen mulih ke pondok ya langsung rabi kula. Le mulih ke pondok langsung rabi. Nggih, Mbah. Aku yo siap ae to, Bos. Lah mulih ke pondok ditawani rabi yo siap lho wong manuke yo wis siap Wis ready bolong, Wis siap. Tapi biyen kan ra teko pikiranku. Ra teko pikiranku ngene. Lek rabi ki gak mek seneng-seneng tok. Bakno ya belajar nyambut gawe barang. Biyen yo nyambut gawe biyen. Biyen yo dilokne wong akeh, Pak. Wah, Gus baru mulai ke pondok. Cekelane kitab ning pondok. Rabi ngopeni anak wong apa anake wong arep dipangani kitab. Ngomongane atos cangkeme. Lek ku nyemauri yo penak. Lek mu mikir ngono, kok terus anek wong cekelane kitab, bojone mangan kitab, tak takoni lek cah wedok rabi mbek tukang helm apa nguntal helm. Iya apa ora? Berarti kan manut logikane dhek kan ngono. Lek rabi mbek tukang macul apa dipacul cangkeme Wujude ya bojoku ya ayu ya semok kok Aku mbiyen kuru rabi saiki rada lemu. Lho, masalah rezeki urusane Gusti Allah. Iya kunu fuqara ayunihumullah min fadli. Lek sampean fakir, kok sampean rabi, kok disugihne. Joko kon sugih ki rada angel. Pak Sahid iki sugih yo lagi iki. Biyen jamane Joko yo melarat padha ae. Ngene apa mboten Pak Sahid? Omahe apik megah ngene iki yo lagi. Wis ra duwe bojo, yo duwe anak ngono kuwi. Joko ki kon sugih rada angel.
Duwite iki ra patek nyantol. Ki paham ora we? Wis to gleput to nyambut gawe ora sugih awakmu lek wis Joko. Padha aku mbiyen yo ngono kok. Bakulan roti, bakulan klambi, bakulan sarung, ra enek sing nyantol. Duwite mek trimakno dinggo ngopi, dinggo dolan, dinggo ngeslot. Lah wong itu kok tukang slot. Digawe napa malih? Duwite mek dinggo ngono-ngono wi lho. Tapi lek wis nyuwun sewu, omah-omah wadahe duit ki enek, bojone duit nyantol. Mulane wong wedok iki kaya surga, Pak. Lah duit mlebu wong wedok kaya mlebu surga. Iso mlebu ning ra iso metu. Guyu pengalaman nih pane biyen Cik Joko rokoke Promil LA Surya 16 apa nih Pak rokokmu Pak Boso wis rabi dadi dua dewi pira to 8.000 teng we nek nggunaku rukun lega grendel utama kuwi lho Pak ya ngepasne duit kuwi kok lah wong duit lek kadung mlebu kono ki metune ya rada angel lho tenanan Mak Bu ki tuku bensin mbek tuku rokok nang ndi lunga nang ndi kono lho nek Srengat kono lho alah rokok sak liter cukup bawa rokok kambe bensin sak liter cukup nyoh 20.000 pas dua dewi pira 8.000 ya ta 8.000 terus sak liter 12.000 pas wi 20.000 plek kere no macak lingo lho tapi duitmu nyantol Pak nyuwun sewu duitmu nyantol iso nyekolahne anak iso bangun omah biyen gak duwe motor iso tuku motor bahkan gak duwe mobil iso tuku mobil lho biyen aku zaman Joko kok iso tuku mobil ora iso saiki alhamdulillah mobilnya yo ndang ganti neh lah kok iso bar ditubruk wong mobilku bar ditubruk wong mendem ning Jogja kono arep ngaji ning Kebumen tubruk wong mendem ning TikTok koyo enek wi golek ana Gus Bahru ditubruk wong mendem ngono aku yo alhamdulillah tubruk wong mendem ngono-ngono gak ditubruk rondo lah wes lho zaman Joko ki kon sugih rada angel sik tak tutupne iki lagi asik pembahasannya wis kono ben ngenteni sik ya ta kon sugih rada angel awakmu Bas pancen gayane ngono mulane Quran pede sing ngomong apa Bahru ora sing ngomong apa Gus Zamzam ora sing ngomong Quran iyakunu fuqara lek saiki we melarat yughnihumullah min fadli so awakmu sugih lek we rabi penting nyambut gawe tenanan duitnya di manajemen tenanan mergo rezeki niku ngene lho Pak rezeki kuwi jatah ki penting ilmu niki rezeki niku jatah nyambut gawe ki perintah ora enek urusane rezeki kambe nyambut gawe wes pengumuman arep ngengkel lo mani debat aku lagi Gus ora iso Gus wong lek gak nyambut gawe ora ana rezeki ya wis tak cekel omonganmu bayek lagi lahir iso nyambut gawe ora omong ndang jawaban bayek lagi lahir iso nyambut gawe ora urung tapi panggone rezeki ora lha wi pentele mboke wi metu asine asi air susu ibu mulane aku seneng nyeluk ibu ora umi no ora lek air susu umi disingkat kuasu piye to tantemi lho kowe asum nah ngono lho lho delalah kok ya nyuwun sewu lho payudara wanita itu mengeluarkan ASI itu ya kaya pas lahir anak zamane perawan kok ya ora metu niku anak lahir cenger ya ora doyan sego wedang jahe ya ora doyan kopi ya ora doyan doyane kok ya mek kuwi ngemeng ibuke niku gang 2 tahun untune mulai tukul disapih kenek ngonten niku ya mampet piyambak nggih napa mboten lho bayi umur 2 tahun disapih kenek Pak sing angel disapih ki bayi umur 30 koyo Pak Sahid iki jangel disapih ngene iki Pak tur kadang lek anu ya rada kerih-kerih ngono wis pokoke ya sak candake ya Pak Sahid ya lha guyang-guyu lho wong lho tapi pancen ngoten rezekine bayek mulane lek Cik Joko kuwi rezekine cukup gak awakmu dhewe kulek rabi rezekimu cukup gak awakmu mbek bojomu gak sak kerja wis yang awakmu ning omah ae lah aku ngono bojoku tak pengen kerja tapi cara sampean saya wedok kerja ya monggo ndalah saya wedok guru apa wanita karir nggih monggo silahkan lek aku bojoku tak pengen kerja karena bagi saya wanita itu adalah tulang rusuk saya bukan tulang punggung saya lah ngonten
takon leren. Wah, tepuk tangan barang, Dang. Masuk ya. Lah, bojoku gak kerja, tapi jatah rezekine bojoku dilewatne aku. Biyen zamane Joko rezekiku mek 100 no. Saiki udah dadi 200 duwe bojo kok. Engko lek duwe anak siji dadi 300. Duwe anak telu dadi pira? 400. Duwe anak papat dadi 500. Dadi sak omah ki wong 5. Jenengan bojone karo anake telu. Dadi 500. Lah umur semene wong lanang ki di masa kejayaan, Pak. Umur pira, Gus? Umur 40-an. Bojone jek nom, ya jek umur 30 pira ngono. Anake wis telu tapi jek cilik-cilik kabeh, jek TK, SD sampai SMP. Lah masa umur 40-an laki-laki itu sudah di masa kejayaannya. Mulane Nabi diutus dadi nabi umur 40. Wong lek pancen derajat makome derajat dhuwur umur 40 kudu di masa kejayaan. Cara sing nakal kudu wis tobat, sing gak tau salat ya kudu wis ndang tobat, sing pancen melarat kudu wis sugih ning kono. Menjelang umur 50 kudu wis di masa kejayaan 10 tahun iki. Ki teori iki, teori. Gak mesti tapi ki teori tok. Engko wis umure 50 munggah, meh swidak apa swidak punjul, kok jek melarat, kok gak sugih-sugih, berarti pancen derajate melarat. Ki dong ora wae? Dong. Berarti pancen jatahe dheke melarat. Nyapa kok? Lah kok lewes di masa kejayaan, lewes sakit munggah, wis semuanya turun. Kesehatan mudun. Wis mulai pegelino, lungguh ngene iki wis gak kuat, Pak. Elek ngene iki jek nom tak ter-terne. Ngaji sedina ping 2, ping 3, ping 4 tak budali, bangkeane jek kuat tok, So lewes umur sakit munggah ya wis ra kuat. Mergo nyapa kesehatan menurun. Ekonomi juga menurun. Kok iso, Gus? Mergo anake wis mulai protol, anake dipek mantu wong kae. Rezekimu 500 garek 400. Anake nomor 2 wis mulai omah-omah dhewe, bangun omah dhewe, wis rezekimu garek 300. Lah anak sing terakhir lho wis umur swidak pira ngono. Lah kok wis omah-omah dhewe. Wis anak sing terakhir rabi, garek wong loro tok sak omah. Niku mengki rezekine jenengan ya wis suda malih plek cukup nggih wong loro. Jawaban, ya apa ora? Nggih napa mboten? Iya. Rezeki niku pun pancen kalkulasine ngoten niku. Mulane gampang, gak usah ngoyo-ngoyo, babakan rezeki ora usah ngoyo-ngoyo, ning tetep digoleki. Tetep dadi golek sababiae. Kadang nyambut gawene jenengan napa iki lho, Pak, rezekine kanggo ndiya. Kula gadah kanca polisi, jane ya wis oleh gaji. Ning duwite akeh iku malah kok bakulan mobil ya arep piye? Dek duwe showroom tapi gak manggon gak. Tak takoni, Mas, lha sampean kok iso tuku mobil api-api gajimu pira? Apunten lho Gus, aja omong-omong, gaji kula polisi niku ora cukup damel tuku mobil. Lah terus tukune mobil, kula ngeten iki tuku mobil damel kula ubet. Dadi dhek bakul mobil kono, bakul mobil. Duwite akeh malah saka bakulan mobil. Mboten saka kepolisiane. Dadi nyambut gawene polisi ning rezekine akeh saka bakulan mobil. Lho ngoten niku nggih jenengan, bakulan apa tapi rezekine kondi. Lho nggih napa mboten? Mulane kaya wau siang jenengan maca apa ora wiridan Ahmad Rasulullah Muhammad Rasulullah. Maca apa ora sampean? Apa wi? Macane piye wi macane? Pas wayahe khotib pertama, terus khotibe lenggah maca Ahmad Rasulullah Muhammad Rasulullah ping pira iki? Ping 35. Niku mengke insyaallah rezekine jenengan tidak terbatas. Allahumma. Berarti rezeki duitku kok akeh, Gus. Ya sing ngomong rezeki duit ki ya sapa? Rezeki ki akeh lho, Pak. Akur mbek bojo, taunan tukaran ora cocok mbek maratuane. Ujug-ujug bar kuwi malih cocok. Rezeki apa ora? Anake mbauthik ditata angel disuwukne ndi-ndi ora kenek. Ndalah bar kuwi anake manut gelem mondok. Rezeki apa ora? Rezeki. Kambe bojone bengkrengan Basa akhir-akhir iki basa bar rezeki malih guyub rukun akur. Rezeki apa ora? Rezeki. Lho rezeki niku kathah. Ya cara Gus kula bah getun ndek siang wau kula keturun pas melek-melek lha kok wis komat terus pripun maose sampean waos insyaallah tahun ngajeng. Apa yo jek urip ngene iki aku ndongakne sampean muga-muga sampean umure dawa. Allahumma. Ki mudeng apa ora kira-kira? Tak dongakne rezekine akeh. Slamet donya akhirate. Anake tata uripe. Sehat wal afiat. Aku yo dongakno ning dinding ngaji ben slamet ya. Aku ditubruk wong aku gak roh apa-apa, Pak. Dadi mobilku jan mandek ning pinggir dalan ka lho. Mboten teng tengah radosan, teng pinggir radosan. Dadi teng ngajenge rukune tiyang,
teng Yogyakarta tubruk tiang breyek. Wonge mendem delalah. Karo ibuku sawenani, awakmu mbok yo lek arep lunga mbok yo bismillah dhisik jere ibu. Kula wis bismillah, Bu. Sing gak bismillah sing mendem lho, aku yo muni ngono. Ya kadang-kadang apes awake dhewe mergo kesalahane wong liya. Mulane perlu donga. Jenengan dongane nggih muga-muga kula mantuk king mriki mulih ra enek apa-apa. Seto. Kingko yo ora enek apa-apa. Yuk garingan berarti. Berarti yo mentolo. Alhamdulillah. Ngapunten ngajine gak iso suwi ya. 1 jam tapi wisan ki ya. Wayahe geser. Lintu wekdal mawon ditata sing apik jadwale. Kula kapan malih ngaji teng Ponggok kula? Tanggal piro, Pak? Pak Said. Ning ndi wi? Ngene Pak Yai Hasan. Desa apa jenenge? Napa? Aduh kok kene. 4 menit. 4 menit. Oh 4 kilo. Lah wis kok aduh ngajine ning kono diterusne ya. Semoga-moga diparingi panjang umur kabeh. Wong kene tak dongane panjang umur kabeh, Bu. Dadi sak donya mati wong kene urip dhewe. Alhamdulillah. Wis donga dinunga nggih. Niki mengke dongane sembarang kalir kula pasrahaken mbah yene. Cekap semanten atur kula wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.